Salah satu hiya. Matur nuwun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing setini-tini, anakku sing ayu dhewe limbu. Ana dawuhmu apa, Mak? Ana dawuhmu apa? Nganggo leren dinggo unjal ambekan ya, Nok. Ya, Perkara lakon Banjaran Narayana mengko kena ditutukne sak rampunge season limbukan. Ning sing baku aku karo kowe kang dadi minangka wakile kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Ngaturake apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Mangkono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Luwih dhisik anakku limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng mengucapkan lan mengungkapkan rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono sing wis malembarake keberkahan, malembarake wujude kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul ana ing kene manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Wah, mangkono ya, Mak. Syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku. Dawing pangeran lumantar kitab suci la ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabil syadid. Werdine apa maknane apa? Sapa sing seneng syukur marang nikmatku sayekti bakal tak tambah. Lan sapa sing kufur ora gelem nyukuri marang nikmat peparingku, maka umat sing ora gelem nyukuri nikmate pangeran, sing kufur karo nikmate pangeran bakal nampa bebendu kang gegirisi. Ngono. Mula syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing wigati ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Lah banjur iki kelir ginelar gamelan dijeber kempul digantung iki jane nek adicara apa to, Mak? Jagong manten. Oh iya. Jagong manten ning digawake wayang karo gamelan. Oh ngono. Iya, sing dadi manten sapa? Sing dadi manten kuwi ora ana liya. Nuwun inggih menika ya kancaku saangkatan. Ya saangkatan kabeh nok iki. Oh ngono. Ya kuwi
Mas Bima Cahya Kuncoro sarjana seni. Wo ngono. Putrane Bapak Sutiya lan Ibu Endang Sayekti. Wo mijil saka Wonogiri sukses. Oh ya, Terus Mas Bima melawan ya kuwi Mbak Sri Wahyuni sarjana seni magister seni. Wah ya, putrine Bapak Sadiyu lan Ibu Siti Rokayah sing saka kene Sokibul Kajat saka dusun Jati Kampir Desa Banaran Wetan Kecamatan Bagor. Oh ngono ya Mak. Akad nikah wis digelar mau awan. Sabtu 30 Mei 2026. Iya, luar biasa adicara ana ing bengi iki, luar biasa. Senadyan awake dhewe iki itungane nggur becek jagong ning kancane dhewe, ning ya aku Kang sarta kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk keluargane Mbak Sri Wahyuni, kunjuk keluargane Bapak Sadiyu lan Ibu Siti Rokayah, kang wis gelem nyambati, paring bot repot karo awake dhewe sakanca Sanggar Seni Astabrata. Bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur warga masyarakat ana ing Jati Kampir kene. Tasakuran pernikahan. Oh iya ya Mak iya. Luar biasa no. Iya, ana tetembungan akeh dulur akeh rejeki, akeh dulur akeh rejeki. Akeh dulur akeh rejeki ya. Sik kuwi lho surate wis neka-neka lho. Aku iki wah jayan tenan. Sambatane wis nampa surat 5 lho iki, Mang. Iki 1, 2, 3, 4, 5. Ya jayan tenan. Ya, ya engko diwaca siji-siji, Sing baku, Nduk, piye? Iki Mbak Sri iki wis pranyata dulure akeh. Oh, dulure akeh. Hikmahe wong duwe dulur akeh kuwi ana tetembungan akeh dulur akeh rejeki. Akeh dulur akeh rejeki. Rejeki kuwi aja mung diitung nganggo bondo. Ya. Rejeki kuwi ora mung diitung nganggo omah sing magrong-magrong, ora kena diukur nganggo tetumpakan sing apik. Oh, rejeki ora mung kuwi. Kanca sing akeh kuwi ya rejeki saka pangeran. Oh, duwe kanca akeh, duwe dulur akeh kuwi ya klebu syukur kang sarta nikmat paweweh saka pangeran. Buktine ya kuwi Mbak Sri Wahyuni, Mas Bima Cahya Kuncoro, dulure akeh, kancane akeh. Ing pamrih nek rabi iso disengkuyung karo kanca kancane dhewe. Weh ngono. Sing jumangkah sing kumrambyah kanca kancane dhewe. Kesehatan kuwi ya nikmat peparing saka Gusti Allah. Sing aku karo kowe wajib untuk mensyukuri. Ngono ya, Mak. Pinaringan ati sing ayem, pikiran sing tentrem ku ya nikmat saka pangeran. Sing aku karo kowe wajib untuk mensyukuri. Ngono. Dadi ora mung diitung perkara bondo. Rejeki kuwi ora kena diukur nganggo omah sing magrong-magrong. Rejeki kuwi ora kena diukur nganggo tetumpakan sing apik. Ora ana. Mergo wong urip kuwi jernyatane wiwit biyen nganti saiki tak titeni. Wong urip ki sawang sinawang to. Oh iya, Malah cocok kadang kala wong sing duwe derajat pangkat, wong sing sugih kuwi uripe kadang kala senadyan ora kabeh. Kuwi uripe malah ora iso tentrem, uripe malah ora iso jenjem. Oh ngono. Wong sugih, wong duweni derajat, wong duweni pangkat. Arep turu ngono wae ndak kepikiran. Sesuk nyambut gawe, sesuk akeh kewajiban sing kudu ditindakake. Ngono ya, Mak. Arep bandane pirang-pirang kuwi yo atine ora iso ayem, atine ora iso tentrem. Mergo wedi nek kemalingan upamane. Oh ngono, Kosok baline no. Jajal saiki kowe ndelok ning pasar ngono kae. Akeh wong edan, akeh wong ngemis, Wong edan wae lah. Wong edan ki turune wae ibarate lemeke koran. Kemule ibarate ya koran. Ngono kuwi turu ritak ya wis ngorokno.
Oh, ngono. Kuwi kena ditarik kesimpulan benang merah. Wong urip sing jenenge rejeki saka pangeran, kuwi ora kena diukur nganggo bondo sing pirang-pirang, tetumpakan sing maneka warna, omah sing apik, omah sing becik. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Kaya balik ana ing benang merah bengi iki Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncoro. Mbak Sri ki asli kelahiran Procot Nganjukno. Oh, ngono. Mbak Sri Wahyuni, Sri ki sinden wit cilik ning kenalku ki malah lagi ning isi no. Dadi sadurunge aku mlebu isi malah ora kenal. Sri Wahyuni ki potongane kaya ngapa ora kenal no. Oh iya, Nek Mas Bima, Mas Bima kae wis kancaku runtang-runtung kancaku ngalor ngidul. Oh ngono, Wit semester 1 nganti lulus. Weh ngono Mas Bima Cahya Kuncoro. Mas Bima Cahya Kuncoro dadi wit semester wis kancaku maneka warna, wis kanca ngalor ngidul. Tirakat yo karo Mas Bima yo tau, kungkum bareng yo tau ning pengging. Iya. Yo karo Mas Bima yo tau no. Dadi pengalaman maneka warna sing wis tak lakoni karo Mbak Sri Wahyuni, karo Mas Bima Cahya Kuncoro. Bengi iki awake dhewe ditangisi karo Mbak Sri, karo Mas Bima, kanca-kanca ditangisi supaya melok-melok uyung-uyung anyeng kuyung anggone Mas Bima Kang sarta Mbak Sri wis pinala kramakake. Wah iya, wis mengucapkan selamat. Wis, mau sore aku lagi petuk Mas Bima Cahya Kuncoro tak salamino. Oh iya, selamat. Iya, selamat timbak dalam aku ngono ya. Lah iya. Iya maaf, ya matur nuwun. Aku ning kene ora iso paring tutur sembur uwur apa-apa, isaku mung donga. Oh, mung donga. Isamu mung donga. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi pernikahan antarane Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncoro ing tembe mburine dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fidunya katal akhirah. Iso mewujudkan ya kuwi baiti janati rumahku adalah surgaku lan ing tembe mburine bisa pinaringan kanugrahan wujude golek kencana ingkang bisa tata jalma wujude putra kang soleh kang sarta putri kang solekah kang bisa piguna tumrap nusa bangsa lan agama. Amin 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 Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu menglimang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru monggo Gusti Allah sesembahanmu rinten
Rinten lan telu mung limang wektu kang kumrasta mung karangan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesambahanku rinten lan telu mung limang wektu kang kumrasta mung pagelaran ana ing bengi iki uga disiarke langsung ngono. Ya kuwi lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wo ngono ya, Mak. Kabeh para tamu undangan sing padha kepareng rawuh ndongake Mbak Sri Wahyuni, Mas Bima Cahya Kuncara. Ayo, ora mung penonton kang ana ing TKP, ora mung penonton kang ana ing lokasi. Wo ngono ya, Mak. Ning kabeh sing mamantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kabeh padha ndongake. Oh, kang lagi dipolokramakake. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Oh ya, tamu undangane punjul kan wong 40. Iya, durung sing para sutresna budaya sing hadir. Durung sing memantau lumantar channel YouTube. Iya. Dadi wali pirang-pirang sing ndongake Mas Bima Cahya Kuncara kang sarta Mbak Sri Wahyuni. Pancen kapara nyata. Iki pancen awake dhewe wis disambat wit suwe, Nok. Iya. Dadi awake dhewe gelem ora gelem ngeboti tembung saguh. Ya, eling-eling awake dhewe iki seniman nek wis kadung ngucap saguh kudu saguh samudayane. Oh, ngono ya, Mak. Senajan iki sak perangane kanca-kanca awake wis mulai lerek-lerek, wis mulai error, no. Ya, anggota Astabrata, sapa kuwi si adikku wedok Sinta kuwi nggih opnam melih nggih Bu nggih. Oh mboten nggih. Mboten istirahat ning sakit. Ayo, kuwi ya lara. Wingi bare terakhir sing ngendang lara. Ayo, ning wis waras. Mergo ya wis kaya ngene, Nok, seniman kuwi dituntut mergo pola hidup seniman kuwi ora sehat, melek bengi ngerokok banter, kopine ora leren. Iya ya, Mak. Ya sak bisa-bisa jaga kesehatan. Kowe tanggal 28 wingi ning Ngawi, terus ndek bengi ning Bojonegoro, saiki ning Mbak Sri, sesuk terakhir ning Sumbersana Lengkong. Iya, ora leren. Ki mau jane aku ya rada masuk angin, Nok. Iya, sore mula tangiku mung magrib aku lagi tangi. Iya ya, Mak. Ya, ora apa-apa. Sesuk sik sak bengi neh, sik sewengi neh. Tanggal 1 prei kanca-kanca ndang adus, ndang keramas. Ya, Tanggal 1 Hari Kelon Sedunia. Oh iya. Iya. Tanggal 1 kelon ora guling. Iya. Iya, Mak, ya. Alhamdulillah wa syukurillah. Ya. Iki yo saka kersane Mbak Sri wis dipilih dhewe Sri sing ngewangi sapa. Ya, apa-apa diurus mantene dhewe. Oh iya. Iya, Mak, ya. Sak sindene sak apa-apane sing nuding Sri dhewe, aku ora melu-melu, Pak Barok ora melok-melok, Mas Hirman ya ora melok-melok. Oh iya. Iya, wis dadi kabeh pasrah Sri. Ya kira-kira sing dicocoki, sing dijumbuhne ati kening Sri ki sapa sing dituding. Iya ya, Mak. Ya ora apa-apa. Ning uga bengi iki dirawuhi akeh kanca-kanca senior-senior seniman. Iki untuk laporan. Yo. Seniman akeh sing rawuh, Mas Edu Caruban, Mas Wahyudon Jember, Mas Anggit Karanganyar, yo. Kabeh padha rawuh. Yo, ngestreni Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncara. Wah ya, akeh sing padha rawuh. Matur nuwun kula sampun dipun berkahi. Yo, awake dhewe rumangsa isih dadi dalang ajaran, isih akeh kekurangane tinimbang keluyane, no. Isih akeh ya kuwi perlu
belajar dumateng para pepunden-pepunden, para senior-senior dalang. Oh ngono ya, Mak. Ning niate awake dhewe ora ana liya kejaba mung golek dulur karo menghibur para warga masyarakat. Ngono ya, Mak. Kanjeng Nabi wis nate paring dawuh, sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Oh ya, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Ya wis iki nawala akeh sing ditampa, Ya. Matur nuwun kanca-kanca seniman ingkang sampun berkahi barokah. Ya Mak, ya ngestokake dawuh. Timbang nonton kirik kerah no. Ya, lu nonton awake dhewe. Ngestokake dawuh. Wis sing penting dengan landasan utawa dilambari prinsip asor tan anggunggung diri, ngalah ora ngalap menang, kebak rasa pangapura. Ya ngestokake dawuh. Awake dhewe sowan rene ora ijen no, ora ijen. Ki uga ana Mas Bagong Glondor. Oh ya, iki lagi perdana ketemu ya kuno. Ya. Daleme Palur Karanganyar Tentram. Ya, Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Diaturi minggah ning pepanggungan, sepote aja pleroki babaske pralayar. Ngono ya, Mak. Monggo Mas Bagong ngancani kula ikut andil menyapa para warga masyarakat kang sarta tamu undangan pada malam hari ini. Sepote, Cok. Ya, Ya, hi. Piye? Ora apa-apa nek ning kene. Lah nek ning kono nek masalah apa? Ora apa-apa kan kene iso dep-depan. Bertatap muka. Oh lanang padha lanang kok dep-depan. Loh, kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu. Kulo kan nembe sepisan perdana niki ketemu kali panjenengan. Alah pisan iki nek ra nggone Sri Pesek rong karuan ketemu. Ngono ya, Mas ya? Nggih. Oh iya aku sajek dublek ya urung tau ngejak sampean ya, Mas. Aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok. Kok iso iki lho, sampeyan dagelan kondang kaunang-unang kajura sak denging jagat raya kok. Alah lah kondang nek ra payu nggo apa. Lho. Wong ning YouTube ki aku sering lho, dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalang mesti dagelan BT Bagong Glondor, BT Bagong Glondor. Lah ngono iki live streaming apa rekotan? Ya kirangan. Iso kirangan iki lho. Bakune nderek nyengkuyung adi wedok. Adi wedok. Wis kenal suwe ya? Alhamdulillah sampun wong Pesek uripe ning Solo. Dadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau. Sambatan. Iya. Dadi direwangi pupuran laburan putih iki sambatan tetep. Sambatan. Tapi tetap tidak mengurangi semangat to, Mas. Tetep semangat, Mas. Arep piye-piye wis tanggung jawab. Nek tanggung jawab iya ya kudu mangkat. Ditembusi wis suwe napa lagi? Pangestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan. Kok iso kekeliruan? Ayo mbuh. Saku wae. Bakune nderek dedonga aku jane ndongake manten ki wedi, Mas. Loh, kok iso ndongake mantene dadak wedi ngopo donga sah wae. Aku dhewe uripku morak-marik kok. Kok morak-marik? Alah, dereng krungu kabar po. Loh, dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho. Bojo siji gondol kanca kok. Bojo siji gondol kanca, seksine lho anggit wi. Bojo siji gondol kanca, Mas. Nggih, pangestunipun wah ngalami jen sik, Mas. Pun umum tak teng mriki pun. Nggih, rene tak rewangi. Aku mau anu lho sek. Ngetol lho sek. Nah iya. Ning ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol. Dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki? Entuk keringanan kuwi lho. Oh iya diskon. Diskon tol. Lah ya numpake tol kan diskon tol. Oh iya mergo munggahe sampean lewat tol. Diskon tol iki untuk murah tol iki, Mas. Iya. Alhamdulillah. Derek dedonga Mbak Sri sinten? Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki. Ya kenal ya Gur Sri Pesek ngono tok. Malah nama lengkape rung kenal. Nggih, Sri Wahyuni. Mugi manjinga ora gur bojo manjinga dadi jodoh. Mergo nek bojo ki sok kala mangsa akeh sing misahke ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh. Oh, dadi bojo karo jodoh ki beda Mas ya? Nggih, bedane sithik. Nggih. Ugi ingkang amengku gati bapak wau Pak Sodium. Pak sapa mau? Sik to, aku yo urung. Aku yo urung Sadiun. Oh, Sadiun kok Sodium.
Kok zodium iki lho, Pak uyah piye? Pak Sandiun. Heeh. Mugi pinaringan sehat, panjang umur. Heeh. Luar Mantu, biasa. Karo luar nek karo Mas biasa. Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah nggih nembe pindah ketemu nika. Calone niku pun calon lawas. Nggih, Niku kanca wit SMA, Mas, SMKI. lah nggih. Nggih. Wong Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Nggih kula ndek kanca siji dalang unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payu ora to nggih kowe iki. Sik piye-piye balene? Nek Mbak Sri wis duwe bojo, Duwe bojo. wis dadi manten. Dadi manten. Terus Duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul ki jane iki payu pora cah iki. sik to sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi mau. Anggit. Tetak larang kok gur wong nggih nguyuh tok to nggit. Lho iya. Mas Anggit yo santai kok Mas Anggit Nggih. niku. Nggih tak kira aku. Bakune iki gocek. Jenengan nggih sedeng kanggo to? Lho, durung lho. Wis gampang nek kadon jenengan ki ibarate akeh sing ngenteni kari milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok. Ya malah apik om. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Ya ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Dadi Percaya to? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa Saya ketemu lagi ketemu kok aku maido malah dadi geting neh. Nggih, percaya. Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika, sapa sing muni gak Kabeh sapa? gak Sing muni gak bantermu sapa gak sing ono ngendika? kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal gak saiki. Ora. Amune ini gak kabeh kok. Gak ora nate ndak. Jenengan mboten lebu. Mboten. Niku ibu Wah, kula. sinden nek sedakep jan kaya Bathara Guru. Tangane malah papat. Tangane malih papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering napa dereng? Nggih sering, Mas. Oh. Lewat. Ya anjinge. Lah wong takoki ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksude tek tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki nggone pesek, supir nggone sapa neh. Heeh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kapinujon aku duwe tanggapan ngono. Nggih. Tak ngejak sampean. Alah kok kanggo wong jenengan iki dagelane her-her kabeh kok. Herer apa ngono ning malah arang go dagelan kok Mas. Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas gayeng agi ngarepane manyak wis ngguyokke wong. Nyapa lho? Oh, kae mau tabane kleru ya. Guyune ya mau. Ora Nggih. terang ngono. Bakune jenengan nggih sehat, panjang umur, Heeh. laris, Amin. payu anggone mayang. Amin. Iki seniman-seniman sing hadir ya akeh, Mas. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Ha niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman melumpuk. Melumpuk wong ora tanggapan kok. Ya ora Mas, jane enek, kabeh wi isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Ini dibuatalne kabeh mergo pengen jagong ning Sri. Wah, elok lho. Welak kok. Wong sugih-sugih kabeh niku. Guru wong jagonge kok mbatalke tanggapan iki lho. Ini Wis saking rasane ampuhe mantene apa. Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku mboten Ah, saged. nggih kandhane kok. Luar biasa. Nggih, Niki selain sampean yo ngajak sinden-sinden nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh, nggih. Mbak Nggih. Prigel Pangayu Anjarwening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampean? Pisan gitu ya. Oh pisan. Pisan Heeh. Ning iki ketemu meneh. ketemu meneh. Ning Sri. Nggih. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya nduk nek lungguh suwe-suwe wong wedok ki nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? Piye? Wong wedok nek Wong piye? wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet. Hmm. Jarike ki lho kan saya kemringet to. Ngono kok. Ngono nyelempit ngono ya. Awat terus mbok de iki grajaki kelet ra ya. Tapi niku anu lho. Nggih. Mas Bagong. Pripun? Nganu to, mbladek to Astabrata. Nggih. Wisi apa pira iki fulan iki. Ning kuwi bubar sineme sing sehat walafiat ora lara blas malah bubar. Nggih. Mergane Yo mergo mbuh sempuh ning mantek, sepuh ning mantek. Liyane dodo do ngri-ngri ning kabeh lho kanca-kanca kuno. leres. Ning malah sepuh iki malah asepe ampuh. Nggih, pomo kendaraan model tuwa ki ya nganggo persneleng. Sing nom-nom iki tanpa gigi, Metik. metik. Dadi pomo numpak ya penak sing tuwa, Mas. Kok iso penak sing Ah, tuwa? numpak metik bendina numpak ora tau nglebokke lho. Iya. Numpak tok. Wangsaku.
Mbak Prigel kok menang. Go, Mbak Prigel. Spot ijo. Ya, Plit yuk. sangune. Ya. Hey. Oke. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar, tak salaman sih. Salaman sik no. Ngono aku suwi ra petuk Mbak Yuku ya. nggih. Sehat ya Mas? Sehat tidak Anda. Alhamdulillah. Cah cilik suarane banter. Lho gomik kok Kok iso cah cilik iki lho. kok iso cah cilik? Modele cilik ngono lho. Kok suarane banter. Banter niki bantas kok suarane. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Loh, Lho hubungane apa? hubungannya apa karo Klek. aku ki? Kleru sutik munine bianter ora ya keweden. Ora. Ora bojoku sayang karo aku. Iya. Niki ambak jari sampean cilik niki putrane pun kalih lho. Arep telu jare Mas. Lho, arep telu to? Heeh. Ya wis ngundang dipapatke sisan ya. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng. Kok iso ingon-ingon. Niki sing beto Mbak Sri. Oh Mbak Sri. Aku dadi ra ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumangsane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Hei! Aku malah wedi gudi lho Mas. ingon-ingon. Padahane cilik. Ah cilik olak mili. Mbok kaya aku. Piye? Ya rada gede lah. Ya Mas Penyapa-nyapa. Akbar, Pak D Bagong. Ya, Nduk. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih Kumpul. kanca-kanca seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya Mas? Sangkatan sama saya. Berarti Dik 2000. Nah, Padha aku berarti 2000. 2000 sama. Kok neng daleme wong genah neng dalan ngono kok. Wong Nek. daleme wis jero kono nggih numpuk beras wis keter kok. Ya tapi kan sing duwe Mas Sri ngono lho Pak D maksudnya. Ngawur Pak Dik B anu siun kok. Hah? Pak Emo sapa jenenge? Pak Sadiun. Pak Sadiun. kok. Iya sampean ki kok Pak gak. Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anak kuwi Ibu Siti Komariah. Kok iso? Sing duwe anak yo karo Pak Eno. Halo, apake apa ya mboke meteng wae Pak melu meteng. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melok urun. Urun lah ya gur nggih tambah kesel jane iki. Apa Ya. anak-anak. Ditungake ya Mas Ah, Akbar. Dongakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas apa asmane? Bimo. Mas Bimo. Moga-moga dadi temanten sing kakeninen ya Mas. Amin. Nang diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, Allahumma amin. Mbak Prigel ya disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jaba 5.000 ya Mas, misalkan. Neng jobo 5.000. Misalkan Neng kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Loh kok malah larang? Duh, karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoknya 8.000 aku. Piye iki nggo nasibku? Ya kudu ngono. Kowe Tak larang sambatan nih. apa tanggapan? Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku Lah iki hitunge gak genah malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Dikirimi undangan nih sampean kon teko rene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Lah piye pemurung tembang wis Sri tak bali ya. Aja. Aja eman-eman. Eman-eman. Nggih dolanan cah cilik-cilik ki lho lucu. Nah, Timbang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolan. malah mbok-mbok ya. Mbak Prigel, Eh. niki juga hadir banyak kanca-kanca seni. Heeh. Anek cintaku Mas Badar. Sampean kok bengi iki prayu ora dosa? Nggih. Mas Badar niku sakniki sibuk Oh sibuk? nggih teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Tonggo Jadi kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Nah, Dalu. fokusnya itu mengajar tanggapannya namun digo refreshing. Sing iya, dalu iya. Mas Iya, Solawat. alibi to Mas. Mas Solawat ya rawuh. Mas,
Solawat. Kok Mas Solawat ndi? Badar iki mlebune solawat. Mas Solawat pancen yo keluarga lho, Mas. Ah, nggih. Badar. Ya Mereka nyeng kuyung ta ya. sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Jenengan Langganan kok- kula niku lho Mas Andik Bangjo Skarpate. Scooby-Doo Mas. Mangsaku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, arep Mas Obi. Kalau Mas Obi ngewangi genter kok. Mas Obi ki krune Astabrata Duk to? no. Enak tapi begini lagi ketok. Heene kok ora meyakinkan. Kok wong heke kok ora percaya awake dhewe. Mek tinggi anu pergantian ngono ka lho. Ya wis dongake wae Nduk, Mbak Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no, Iya harus. Ya sare manten anyar kok nonton wayang. Ya ora, Ya ora. dikirai manten pertama nanggapne wayange dikira nabu kono arep turu piye? Lah kok menawa. Masa ngono. Lah ndi nyatane ya ora ketok. Lah masa turu tabui sengguk-sengguk ngono ya ora Oh lah kae lho Dik Sri. Ada Ayo tadi kene, nonton kene, Dek Sri. katanya ya. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Juga mesti kudu rene. Dalang aku no. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Duduk. Nah. Hati-hati Mbak Sri. Mas Bimo Mbak Sri, mbok jumeneng to Mas? Heeh. Ku sing di omah lungguh aku merkewo malah. Bimo karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pedemen sapa sarep bayari iki lho? Lah nggawa tas iki. Kuwi Ora, tas BCAan kuwi kok bayari. Alah rasa copot wong sing di omah kok. Dipegangi mic, dipegangi mic, dipegangi mic. Mike cekelen. Mik Mik kabel kae lho Sri, lho, piye kok. wis nyekel mic Bimo rung. Piye to Mas pertanyaanmu ki? Ayo Mas Li mic iki lho. Ya. Ketok Disapa, cantik, disapa, ketok disapa. bagus. Jeng dalu Mbak Sri. Nggih, wilujeng Mas dalu. Bimo. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lha rumah samu ra iso omong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo iki. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih seneng bunga, Bungae senenge. senenge nggih ponsah. Oh iya. Nggih ngoten. Mas Nek Bimo. saune pemarem to Sri. Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih, kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek mantuk nggih mboten usah salim napa-napa. Gong yo mulih, Gong. Mulih, Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku Solo tol kene mangkat mulih petahatus lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Pira? Tole pira? Tali Mulih. saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya, Ping kan pindho. petahatus to mangkat mulih. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti Ora, 750 totale, Mbak. Iki gur gegojekan. Izin. Mengko ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Nggih, nggih. Tolmu dhewe pikiran. Mas Bagong. Ud, Seniman kok cerigis to. Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya rumah toh? Mas. dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku ki lho. Ah. Blas ora ngetok anu Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho, Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung terapku.
Nah, dadi nggur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. Padha ae, lek. Ya lagi iki lho. Panggung terot kok nggawa dalang ya lagi. Kok nggo dalang ya. Anyar lho ki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri Panggung Terop kuwi. Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Loh, ki perlu dibahas loh. Perlu Iya. dibahas itu. Kok dibahas? Mbak Sri Pira, sampean pira. pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumangsane wong wedok sing nggih bolok manut sing gawe, manut sing gawe. Wong lanang Sampai yo. wong lanang penak Penak gua gawe apa? tok. Lah sing wedok nggih bol brojol ngemiki. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak iki lho sepisan tok. Sak umur lawas urip. Heeh. Ayo. Sepisan tok. Kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula balon jenengan. Rekoso lho Mas, walaupun loro ki ya rekoso lho Mas. Ah. Sopo omong wong lanang ki kuat? Wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk. Iki ra disugi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Nggawa padasan Wedok iki rekoso lumpang samu kok sia-sia kowe. Wis ngomong apa? Ngomong apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sharing karo Mbak Prigel lho, dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Ya. Saman Mas. 2 apa, Pak? Berarti papat. Papat. Loh, Papat. Lah kowe loro, jam loro. Loro papat. Kandhen yo manut sing gawe nu penak-penak. Aja gelem manut. lah nggih to, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Eleh, gayamu tenan ora? Lho yo yo. Mengko kowe sing nyusok-nyusokne. Ora yo. ujug-ujug. Itu saiki medeni ya. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Ngono wae dalangmu lali rawuh ulemi wong iki streaming. Pak Sri Susilo Tengkeng. Heeh. Akeh sing jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Pak Nggih. kelelur. Nggih, Pak Kelur sampun dugi Udah. wau, nggih. Ya iki tidak adol lek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo iki gak nyanyi ya Oh, Mas. mboten usah ini wakilkan adik saya saja. Sapa? Tio. Hah? Tio. Tio. Kok sing rabi kamu Sing lho, rapi Sri? kamu loh. Oh, ini suaranya habis. Gak iso. Seso. Aduh, habis sekali ini. Tidak ketang Oke. satu lagu ya Mas. Tanyakan pada penonton. Mbak Prigel. Penonton nyon sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak? Loh. Ojo santai wae. Wis sing penak-penakan lho, Sri. Heeh wis Tahlil tenang ora wae. apa-apa wis. Lha kok Suara tahlil to entek Mas? ora masalah, Nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa. Ngesus tok ora apa-apa Masa ya. suaranya habis iki berbacutan. Eh, dek wis bacutan loh Mas. Sama rasa ndang nyusul Nah, aku Alah, alah. cek menikmati masa muda sih. Oh, ngono wis DP. pagah ngono. SDP. Ndang nyanyi apa? Sak lagu ya, Sri. Sak lagu ae. Wis kudu, gue tolak sumpah. Sing duet ya. Sing duet. Derek mriko mawon. Wedeh. Iya wes sing nyanyi ben kene jambu alas saja. Oke. Aku ya, oke. Jambu alas. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Cinta tak terpisahkan ya. Mas Bimo, kowe iki Wonogiri. Cinta tak terpisahkan ya. Wonogiri iki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang anti ra iso lah ya kebangetan. Iya, jan. Wong waduk Wonogiri genah kafe oke kaya ngono. Kok iso kafe? Mas aku sama riringi sik, tak bawanane sithik ya. Oh, bawanan sithik, Ya, bawanan sithik. ben karo diskusi apa lagune? Niki lo nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Dah ngomong-ngomong. Urung apa-apa wis rewel to? Bim. Mboten. Bima iki Pelak-pelak. Bima iki kancaku tirakat lho mbiyen. Oh, kancaku tirakat. Mbiyen kungkum ning Cangkeme. Kok beda karo diomongke Bimo. 6. Dalange kancaku tirakat ya kancaku neng Bekonang ngono. Pangkur. Iki tembangnya kagem temanten ya Mas? Harus. Kangenku tanpa upama ya Mas ya? Ya. Untuk maju. Maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek. Ora Pas. masalah wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngirit. Sri, kingko anu ya. Pripun? Bare ndak saya isuk-isuk ya. Iya, manut Ya. kula. Sip. Ya,
Janji lho Sri ya, aku bar limbukan balik lho ya. Kowe jeneng ngancani aku kanthi goro-goro. Alah, engko tak kancani nang YouTube. Akeh tunggale. Selamat berbahagia. Allah. Allah piye to? Kan ya apik. Kayak qiraat. Koyok kiraat. Apa-apa kok ora beneran. Saman mangkat lho wis gak bener lho rupamu. Ora bener wong Bagong kok apa kon dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Ya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Duit karo sampean Mas Abad. Aja ngene iki to, Sri. Aja to. Sampeyan Mas. Mikmu kuwi lho aja wedo kok dadak-dadak marai bengung. Kamu aja. Kamu aja. Kayak latihan deh ini loh Mas. Ngenteni toh. Menempuh hidup yang baru. Menempuh hidup yang baru. Ya. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga. Penting itu. Iya. Menempuh hidup baru membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilereni. Wong iki ra nakal kok Napa? beling kok. Padha ae. Ada sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas, baik rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lho Sri iki hebat lho. Piye? Sakliyane nyindeni juragan Brambang lho. Bos, Brambangnya di CEO to iki. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo, Monogiri. Oh, alah Ora apa-apa. berarti yo ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, brambange tanggaku kon ngedolke nggonmu dhewe to kae. Ngene dhewe. Elok brambange Sri tanpa rambut tok. Masa Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho, Kayak resik. apik brambang. resik-resik ngono, gede-gede. Ra ngandel teko Mas Bimo. Oh, Mas. Brambang istri piye Mas? Apik. Apik kowe dikeki. Gah aku. Cepat diberi momongan. Amin. Putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes duet Apa? ta wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Ah. Masa urung-urung sidorondo. Aja toh. Lah iya. Cinta tak terpisahkan aja. Apa? Apa liyane? Marep wis. Repe apal to? Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh, ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Apa Aja ya? kok urung kok kerondo. Apa ya Lah cinta kita ndak pundi. Bir Kita iki Sri. ngekeki masukan kok ya rondo kempleng to bir. Apa ya cinta tak terpisahkan? Cinta tak terpisahkan jembo ya lho kok iki kerondo kempleng. Aku iku repe Mas Urung-urung Bimo kan rondo. apik banget. Piye refe piye? Nggonku iki aja nggo dolanan lho. Kok iso ngono. Apik. Ya bene to dinggo dolanan kok iso. Dang, apa cinta tak terpisahkan. Oke. Jadi duet maut Mbak Sri Ayo, Mas dan Riz. Mas Bimo. Monggo. Makasih. Terima kasih. Mohon maaf Mas Riz. suaranya habis ya. Ora apa-apa. Apa-apa. Sri ora Nyanyi dadi ngopo capek. ya. Iya, saya Ya. langsung turun aja ya. Ya, ya, Aku lanjut bobok dulu ya. Iya ya wis. Anu pap ya. Malah jaluk pap. Engko sampean ingin. Oh, kok iso, Enggak. pap-pap. Terima kasih ya Mbak Sri. Makasih, Sehat Mas selalu Bimo, panjang Mbak Sri. umur. Mas. Siap. Oke. Eh, Kowe mosok langsung mlebu kamar Bim.
Ya orang nonton sanggitku apik lho ki. Ya. Arep lebu kamar piye wong kamar isine we. Lah iya. Gula teh beras, sayuran kok. Mbak Prigel, Ya. nembang Mbak orang. Iki lho permintaan banyak Apa? jenengan. Duh, tenan. Ini permintaan terbanyak udang kuning. Udang kuning. Saya tak waca ya karo Iya, maca-maca iya, ya. Pak iya. Sambi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sangidun. Gelap Sayuto. Sangidun. Mode ini jenenge rek. Sangidun. Mbah Sangidun Gelap Sayuto. Nggih. Badhe nyun gending podang kuning. Mandhapipun Samboyo kali Gubuk Asmara. Semenika salam budaya kula ya mirsani saking Bagor Kulon. Lalap cipir sambele bawang, ayo ning kampir delok wayang. Ya, guyangan dalane guyangan dalane jembar, wayangan dalange Ki Akbar. Arem-arem isine duren mugi ayem tentrem Mbak Manten. Gawe diang bakar telo sing nanggap wayang panjang yuswa. Gawe diang pinggir kali sing delok wayang lancar rejeki. Amin. Mangan gudeg ning Gulo Yogya, Mas Bagong endek panjang yuswa. Amin. Nyuwun podang kuning ya, iki podang kuning neh. Manuk manyar mangan lenteng, Heeh. manten anyar mugi enggal-enggal meteng. Amin. Kok manten lanang to? Manten anyar. Manten anyar ya. Setya tuhu Ki Ugono karo Sido Asih mengko ben dipinangkani. Saka FMA nyuwun langgam resepsi. Ya, ben pinangkani. Ayo, podang kuning apa gubuk, Mbak? Podang kuning mawon. Podang kuning aja ya. Bawanana ya, Mas Bagong. Ki arep bawa jare. Oh iya no. Insyaallah ngapal. Ya, bawanana Mbak anu Mas. Sing bawa kaya budek kae nentinge bantere ra. Kuwi jenenge teteh. Kuwi jenenge semangat. Nadyan wujud temong peksi. Suarane kok ya apik ya. Apik yang bekunang. Weh. Bungane apa? Terus Agawetang lining pranto alus manis tur merak oh, bar Mbak Prigel nembang podang kuning, anu seniman-seniman sing bareng rawuh kon munggah ya Mas. Nggih, nggih. Terus Kathah. Wis suwe nggon kula goleki si podang jenat. Ayo dari gantian. Kondi. Hiba bunga ing atiku. ya, Nanding bisa dadi ombo. Tombo. Tombo ta? tombo Ombo kaya sampean. Sakwa. Terus Nanding bisa dadi tombo. Mbak Prigel request piye dilanggamke apa jaranan apa langsung ndandut apa seragenan Langsung piye? rame pokoknya Mas. Oke, wis manut kanca-kanca ya, sing Yo. rame, heeh. Yo. Yuk, buka celuk coba kaya ngapa Mbak Prigel? Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggolek sing tak sayang ubang-ubang miterakonku ora krasa esuk awan nganti wengi
Bagong, Mas Akbar. Mbak Pripun, Sri, Mbak terima Cange? kasih ya. Anu, kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman Monggo Mas Badar, pen Mas minggah Anggit, bareng. iki Mas liyanipun. Ayo, mboten ngirangi raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo, Mas Badar, Ben Mas ketok Anggit, raket sedaya supekat mawon. anggone seduluran. Heeh. Teduk, ya. Monggo sedaya. Oke. Nah, mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Ah. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Enggak, Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho Nggih. sampun dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sakjeke urip nggih nembe niki nyusul jenengan Mas. Eleh. Wah, sami. Oh, iya Kula toh. ngidolake Mas Akbar pun dangu. Eleh. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho, nggih nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar iki wayangane. Ketara sak omah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh iblis tenan. Saya aja bawa pisah. Heeh. Jagong nggih, Mas Edo nggih. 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 Buwuh, Mas. Oh, heeh. Waduh dhewe lho kula. Lu jenengan no adoh dhewe Mas Lah, Anggit, nggih. Mas Anggit Karanganyar. Keng Karanganyar kuwi bimo yo ngundangi sing nang Wonogiri kok sing ning Nganjuk. Wah, le ngalang poh. Jan tole tok Mas niki baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Heeh. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki critane niku nurut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Niku. Anggit kok awakmu kok Niku. kok iso rokokan Ndang pas ngene yo. Padha kok salone gelut nang kene wae. Ya, Omang samu wah yo. eni. Ya lagi ki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwo. Nah, ya Lah aku ya buwuh. Lah iya. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, Nggih. ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne nopo. Lho, iki kurang siji tadi Mas apa tuh sing dorawo? Mas Wahyu Don enten Kali? saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho Abot- mboten mriki pisan. Abot nonton bal-balan, Mas. Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh. Anjir, Apa? mriki pisan Nek kok pun. mantene sing ditenggok Wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Dungan apa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih, Mas kula Badar? rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kali napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku. Lah. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ing manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tanggane sukses. Dengan nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sak menika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama Mas. Oke. Setunggal mawon Mas. Oke. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih Mas. Nggih. Kula wong ado ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, Mm. terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne no Oke. kabeh sing rawuhne ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, yes. Semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Wah, mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekaos Mas Anggit. Tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun, Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Blan- Lah Kula nyapa nggih, ora ndongakne? Ndongakne kancane ndonga ya ndongakno. sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau.
Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing utang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine silam. Kan malah Lah ya ngono to Mas Karis. Ya, Nggih. Masalah rumah tangga ora usah melu-melu. Iya, wirete beda Mas. Wong Kowe nganjuk. ngopo ning kono ning kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Oh iya. Amin. Min. Wayange pun 3 kotak. Niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Wah. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si niku enten setunggal. Ngono ngitunge suwi. Ngitung musuh. Siji gur mbok doli ae ngono kok. Serta tawake ae. Lah malah wis mbok sudo setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Wis to. Arep tak tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Ora apa-apa nggone dhewe. Wis dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku e. Apa kuwi? Ciu. Oh ciu. Lah, iso elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa, Mas Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih sing Mas Bimo nggih balange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Yo ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku ya meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak keprok san. Piye? Ora ngono kancane anu ora oleh. Wong kok uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep ning Nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Lho, kok iso? Wah, ya ngono kuwi. Kula parani kok sing nanggap. Parane sing nangkap. Kula mawon aku. Ora ding ora tahu. Ora. Aman, Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah. Aja elek lho. Ya ya. Cerita Mas, apike Cerita. Mas Akbar critakno sing apik. Wah, aku bagian cerita sing elek, ya to. Mas lho kula Ora enek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku. Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula, mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula, mangan ya melu kula, napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto mbok foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Kowe ning ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Aja kon ngomong. Mas Anggit terus no Mas. Mas Badar. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Perkara sak kembel iso viral lho gitu. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa? Wong genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh, mriki niki jagong, Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niki wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagongane kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino ngoten terus niku. mulih ngono. Mulih lali. Ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kok Saestu dedeg-dedeg makan. Ngawur. sing nampi sing wedok. Wis ya padha wae. Oh, ngoten. Ya iya Mas Bimo sampe Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Lah niku. niki JB iki jati budaya. Wih. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, takone mulih ning ndang. Apik lho niku Mas. Apik ngono lho. Dapite pun ceklek pempingten niku, ya toh. Oh iya, enek neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit to akeh ning kene. Sik to. Emang kok ngelokne aku, jare mangan nunut kono. Wayang kuwi lho akeh ning kene. Apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kowe dikekke apa bayar? Oh, iki yo ngene Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok. Koyoke tau roh ning Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kirim ngono to karomu iki jane iki. Ora.
Alhamdulillah kanca-kanca senimane pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku kuwi. Sing dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih, terus. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris ngono mriki ya laris. Amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo, ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Yo jenengan barang kuwi kok. Kok Aku lah wis tau ndek bojo. Ale nek digondol kancane. Ya sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kira malah disiar. Mboten apa-apa. Wah, genah Tenan, kula ya ra cerita. ujar akal Nggit. Piye Kowe dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to Oh asline. lho. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lah ora tukang ngombe, Lah ku tukang napa? tukang gawe. Lah. Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku wae. Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. bawa Ora bawa kitang ape. setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih to. Weh, lah kok Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih to. Weh, sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar YouTube wis oke sing jarang enten niku Mas Edo. Ten YouTube sing dereng enten Mas Edo. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng debat karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. Lah aku ora madeg dalang lho, Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, Mbak cocok Prigel. niku. Mengki kula sawer mengki. Tenan. Niki Nggih. pengusaha, Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu, niku. nggih. Ah. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoknya Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Songko omah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya. Iya kan iki keloloten kuwi. Jalan iki. Mas Malah Edo. enak lho, wis kelet apa sih kelet lho iki. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Kok bareng kok Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Mas Anggit Anggit mawon. Mas mawon. Anggit iso lagu. Weh. Hah? Bebas saya, bebas. Bebas, bawane bebas. Oh, ya gentenan ngono wae wong enek kancane pirang-pirang kok gentenan. Jane iso to Magister Terus seni nganggo kok. kopiah ki wis Bawa kok. kaya imam. Iren jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok Solo wong loro lho, arep bawa kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh, Apal ora? apal lho aku mau wis bawa ngono. Oh, wis. Iya. Ayo Mas Anggit. Biasane Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon, Mas Jarang Anggit. petok aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Ya iki ana bawa. Nah, wis. Bingung aku nek kon bawa. Anu mangane catetane wae. Apa? Wah, golek catetane. Jane kuwi nang isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Heeh. Yo ora enek mata kuliah bawa ora. Ora Ora enek, enek, kene Cak. pedalangan kok. Wah, Dalang buka bos. HP. Sik. Sambung wanci dalu wae. Oke, ya wis. Pelok. Nggih. Mek kersane dipun tutukan wong ini bintangipun Sinten niku? Mbak Brigita. Oh niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha aku yo ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar, aku karo kowe padha bar. Padha omonge. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, iku salah vakum ayo aja nganti kendho, aja nganti kendho. Engko nek salah vakum angel nunggahke suasana iku. Ayo. Emanipun Yayi Wosakrami. Mbak wis jan kaya Mbah Sukron kuwi ya. Nggih. Min. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase kuwi lho kuwi ya apal. Oh, masa ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti
ono piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh, iya. HP lho, Mas. Nganggo alat ya toh. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambarmu ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Nggih. Heeh. Sami-sami, Mas. Matur nuwun Mas Akbar, Nuwun. sukses Nggih, selalu, Astobroto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng salah. Langgeng, Amin. Amin, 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 amin. Wah, sing bawa sidane aku tok tadi mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, pejret. Nganggo kopiah kok pisan. Go pecis. Jare duet sih toh. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jumeneng Mbak Bir. Duduk. Heeh. Nah. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Bir kita. Selamat malam Pak Dalang. Akhirnya ketemu lagi. Iya, ndek ketemu, saya ketemu. Sesuk Jan. ketemu. Besok ya ketemu. Besok ketemu. Luar biasa. Sampean yo ditembung karo Mbak Sri Pesek ya, Mbak Bir kita Nggih, ya. Pak Dalang, kula niki nggih lara apa teng Solo nggih kalih Mbak Sri. Tenane to. Tangis-tangisan, curhat-curhatan nggih kalih Mbak Sri. Kok saiki Mbak Sri ninggal aku rapi to. Ya kowe ndang rapi. Kancaku sapa ning Ya ndang golek. Yo nganu to, kudu menjadi motivasi jenengan ben sampean ndang nyusul. Oh ngono ya, Pak. Ndang nyusul rabi. Oh. Sampeyan yo wis rupa ayu. Lulusan sarjana seni, mbok ndang apa ngenteni apa ngono. Ora ya laris. Carane bendang entuk jodohe piye lek kira-kira Ya lho? piye sing lomo wae. Kok lomoh lho. Lomo Tawa. pemikirane. Oh iya. Dadi karo wong lanang ya dicedhaki, aja dilarani. Ah. Lah malah aku diombang-ambung radang dirabi ya. Gur ngambung kok, gur kulit kok. Guru ngambung ra kalong lho, Bir. Golek jodoh ra sado-ado. Lah piye? Contone. Ah telu iki mah lho cek jomblo kabeh. Oh, lho Mas Edo kan Loro, sing loro. Oh ya, lek kira-kira lek Birgita iki cocoknya kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Apa mau cocok kabeh loro sisan? Mosok loro, satu wae. Iki lek Piye, senenganmu. Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak karo aku, Bir. Piye to iki? Bojo kok terus cedak-cedak. Aku maksud iki dadi dulurku ngono lho. Maksud iki ya Allah. Aku suwe-suwe lak dikaya bal-balan Lah nyapa? persahabatan. Maksud iki terus dadi mbakku ngono lho Mbak Bir kita. Nek karo Anggit Nyapa karo kuwi Mas cedak Anggit? karo aku. Oh ngono. Omahe ngono lho. Nek karo Mas Badar kan Ah. dadi dulurku. Mbakku Piye? ngono lho. Kon aku apa-apa eneng lho ngerti dhek bekonang produksi ya sukses. Kok bekonang ya sampeane. Scooby-Doo ya enek. Scooby-Doo. Oh, senengamu ya rica-rica ngono kok. Mbak Bir kita doa apa untuk manten berdua? Semoga bahagia selalu ya Mbak Sri, Mas Amin. Bimo. Ya Amin. Koncone seangkatan awake dhewe ya, Pak. Ya Allah, jan kok ya wis rapi to, Mbak. Ih, gemes tau. Ya wis ketemu jodone. Gemes kok. muhi. Iya. Gemes muhi Mas Depak wae. Semoga bahagia selalu, pokoknya panjang umur, pokoknya Amin. bahagia wis Pak, wis kuwi ya, Pak. Amin. Ngono ya. Kowe sing gemes, aku sing gringgingen. Lah nyapa gringgingen sampean? Nyawang kowe iki kok. Ih. Ngawang ya. Dibacotnya Mbak Bir kita. Iya, Pak. Sambung wanci dalu. Ya, iki mesti dibawani Mas Anggit, sampean sing langgam. Ya, Aku ya lagi ngerti iki mau lho. Nyapa? Anggit bawa ya lagi ning kene iki. Lah Oh nek biasanya Karanganyar kan mbok dalang. sumpah to nek Karanganyar ora tau bawa ya. Lah biasanya kan dalang. Lah ya biasa nek munggah nggone kanca ya ora tau bawa yaine kuwi. Ya mergo nek kene pengen tampil kok, Mas. Ora masalah kuwi ya kepepet kuwi. ayo Bir. Sing gedhe pangampurmu Kang Mas Pepujangku
Teruske Mbak Bir. Mindah baya Makasih Mbak. Satu kali lagi apa itu? Sudah duduk. Anu adike pesek seno ora? Ini munggah. Ayo. Yogi. Sapa? Lihat sapa jenenge? Kok iso? Oh Tio kok Tio kok Yogi. Sak. Selak lali kok. Kene yo kene yo. Ayo. Ngerti. Nanti percaya. Kudu nyanyi, keluargane kabeh kudu nyanyi. Ayo wis batet. Nganggo jas kok ora sida nyanyi. Mosok ya Tione nganggo jas yo an. Jas wis jan. Oh jas kabeh ya iki. Jase kegeden. Ning aja wae yo. Pokoke maca ros kuwi lho cuwilik ngejasan brang. Kaya DPR nek ini. Alah, yo serandale kok yo dicopot nglangkai piyayi kok ngasrandalan. Kuwi piyayi-piyayi kabeh lho kuwi. Sembur Mas Betar kopong Iki piyayi. Kaya sulapan malah. Ayo. Kok malah golek sing adoh mumpung rono. Wah. Ngaku batik, kaosan, jajasan iki. Iki suara emas menyai suara. Wis ngarang lagu bareng kok iki. Ngarang lagu bareng. Kowe kesel apa piye ta iki jane? Oh, alah. Bangun tidur kula Mas. Selamat malam ya Mas. Selamat malam. Ya. Ya. Terakhir ya, tak duwe Mbak Prigel ya. Nggih, monggo. Mbak Prigel terakhir Mbak Prigel karo Tio. Lagune sing kompak. Lagune apa, Mas Tio? Sing anyar. Kowe iki sing di omah kok ora